Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lagi nggih jajan iki, Man. Jajan triping, Man. Amo wele. Napa? Kon golekne dhuwit. Halo yoga yo kon golek duit. Makane kuwi. Kon golekne dhuwit iki pikir yo ya, Bek. Kena gawe anu nek. Piye. Jeng aja dicemplong. Apa? Kandhane gak gelem ngomong kok sing cedhek ngene gak gal aku golek. Lah deloken. Kardi wong Piye to, Man? Wong sing tukang nyemplung njuk dhuwit kok malah ronta-ronta, Man. Gak PDB. Kardi. ayo kardi. Kardi dhewe malah menteri-menteri. Iki apa gawe anu ya? Ah, Tiput Enggak ini sapa, Bek? gawe dhewe. Iki dhewe. Le, kok mangan gedang mentah? Enak, Nang. Duh, man gedang mentah iki, Man. wong lek golongane Ki. Man gedang mentah, Man. Tapi lebih tak sing gawe ki langsung dicemplungne ya, Rak. Lebih ngene iki dipasrahen iki gak lembek. Pak, Biyen nak dhewe lembek ya, Rak. aku masih sak wong gede ya tak ngenekne sik, Dok. kardi lek gak iso nih. Pancen paling adek gak bisa beli ya. Kulet biyen kae, Bek. Kak, ayo. Iki lho, Man, arek iki, Man, jinganu. Aku ora tuku apa-apa. Blas. Ditukokne adike aku ya. Mek gawe wis. Ditukokne anu papat. Aku wis sak nganu ya. Serok tak wis sak halu-hala wisan. Yo duwe mak yo. Tukokne tante. Oh, ulang. Iki nggih ceriping iki, Man. Iki ceripinge, Man. Iki gedang apa ta, Rak? Nah, ojo. Oh, raja nongko ndek nane kae ya. Le. Aduh, Rak megawe, Rak. Kabeh. Mane ditusi. Ya, make teles kabeh. Apok seni make. Mani semangat ya, ayo Nduk, aku ae Nduk wis ayo. Ketemu. Berarti Mbak gak nemu. Gak nganu ta? Gak ngencat. Gak Gak wis suwi. Gak gawe. Timbang gak nemu uang ya. Aku. Peita dijak jadi aku gak iso jadi waduh. Soalnya iki sikom mulai mambengi san, Bek. Nek kok gak mau isuk, anu yo we mati. Yo, maiso wonge dodol. Tanya karepe Gak, gitu aku. goreng dhewe. Oh, ngono. Gak gopak. Aku penasaran ndakku kok rada mambuling nggih. Oh, gak welek dene bari. Maksudnya ireng. Itu berapa aku sa? Ngarep. Kayak balik, njaba balik. Sambange. Aku penasaran Wong loro iki lagi ceriping api-api. Heeh. Gawe trik paling. Jajanku wis sak gunung anakan ya. untuk wis pamerno. Wis kate roti kacang lho kuwi gak sida paling. Tak gawe nganu ae. Jarene iki gak nggawe roti kacang. Lho kowe omong giah ngono. Loh, lek aku kon gawe aku mau tak iwangi maksude. Ayo ngono lho. Piye to serok iki? Lha lek masalah gawe iki ayo oke, walk oke. Wis Mek saya wangi ya yo. Heeh. Iki gulane kayak anu, gula putih. Le, masalah bocil iki megawe iki lho, Man. Dengan banyu tekan tindi. Banyu tekan tindi man gedang. gajah barang jajanku. Man gedang tah iki lho arek iki lho, Man meneng man gedang tah iki lho, Man. Le. Gawe nih wong tani wong pasar, wae lho gawe. Piro? Oh ya gak ngongkosi aku nek tuku bahane. Yo, boleh. Boloan. Ngene lekne ya Andi, 8.000. Oh, mahal amat. Aku lo 2 kilo lo malah gratis tis. Tanpa dipungut biaya Tapi apapun. wangi ya, Pak. Enggak, nyapa ngewangi. Terima bersih iki balik. Biyen yo ngono aku digawe ning ngono. Pipi le digawe ning ngono lah bulat kandangan. Oh, jika inganu, Cak. Kok jukluk-jukluk nepi to, Cak. Dipacang gigi ngono kuwi lho, Rok dron to, Rok. Ka wis. Saiki
penasaran sama gawe mari tak arene. Lah kakek kok adewe mbiyen ketok. Lah kakek kayak adewe. Glali bali. Mudhun ning isore ngono lengone kae. Setiap sak gorengan ganti wajan, sak gorengan ganti wajan. Aku ndingi ku. Soale nganu, gak tau besek. lengone ireng. Aku kok iso malih ireng. Kelegen ngono lah. Kakean gula. Le, kok megahe to, Le? Kila kakak megahe kila man. Iya, mangan entah, gedang entah. Sampai molo-molo. Aku ngono ku gak iso lho, gak iso dawa ngono, Bek. Ngomongi tak Mbak Lili iki welek, tau ngomongi aku ki tukang jujur. Pengen nesu wong iki. Welek, Ya pancen anak. ireng. Mbak Lili malah emosi tak omong gosong nang pengen. Kene aku. Aku kok kesel ya sedina gak turu, Bek. Mulai esuk, mulai Mari petang. ngono biasanya masih jadong kok gosong pisan. Apa kakean gula, Mbak Li? Landep. Lek kakean gula legi nganu kosong. Ndak gede wis gede nganu dawa ngono, Bek. Iki kan nganu Iya kan modelnya kan cuma omboan. Jangan biyen ngono lho, jadi koyo penak. Iki 5.000 zaman gak enak. Tak sapa to, Bek? He. Wes. Iki punya apa to, Kong? Ya wis bene to, Kong. Iso ae, Kong. Ngotor-ngotori jenenge ngene iki apa masih gak ngono nih. Mbok apane kamar Caca mbok apane? Caca iki loro. Mawuk tok salah poso bene batal. Iya, aku batal. Poso-poso gak iso nahan nafsu amarah. Percuma poso. Guys, Loh, kan aku wis ngamuk-ngamuk. Anel guys. Anel guys. Piye to men? Wes gak work men. Wes. Dan ya Allah, deloken to men kakung iki men. Golek gayan iki lho men. Sing mari kena sabar bledek iki lho men. Ditambel mek kakungku men. Mek kakung ditambel mek kakung men. Kakung iki poso-poso golek gayan lho men. Sok kerja. Loh, jam 2:30 mean. Aku ora salat lah, Kong. Rasa salat. Ya ganti wajan terus ini berarti keleken balik. Tapi ki enak kembali. Amit ya mana gak poso ya, Man. Ndak tak penasaran ya. Ya Allah ya Rabbi. Apa iso mau nangis tiba? Mau ceplese uangmu. Enggak tiba balik. Meme ao. Oh. Aku mbah-mbah to, aku wis mersin tek separo to. Hei, aku mersin tek separo ya. Lah kok rinso cair Mbak Li. Cusok neneng pas pers aku segala jareng Mbak Li. Lah bek-bek sikile. Aku ngono, nuwai tak cit alan-alan alasan. Ngene gitu. Oh. Ngarek kok action tok. Wes santik wes. Kan bayang war. Kan Aku lek gawe wis seneng tak jawani. Lha kok gak padha aku kok gak kan bener-bener to, Bek. ora maksudnya lek dawa iki apik lho Mbak Li. Ngelincir-ngelincir lho Mas mesti. Mas gede gede atau banyak kulit ya, ya kena ayo. Ya kena to, paling. Aduh, opo ora? Bu, Dok, nek dikongkon nganu we. Ulan. Aku iso, Bu, ngene ning buke. Kayak ajur. Teh aduan. Mak, mak. Iki lho sing enak mama iki lho. Kok mama kuwi to, Rek? Mas paling. Banyak, Men. Proses selanjutnya proses penggorengan ya, Man. Api kok disumbo kok.
Iki lek sumbu to, Rok. Kuning telur. Kak. Abang karo ijo. Sumbo ijo ae. Iki jeneng telur, Mak. Hei. Iya. Lah, apa sih di sumbu? Enak. Iki kuning telur. Iya ta. Lah, dhewe lek njegure sitok-sitok ya. Bi ani lek njegure sak kepal. Gula nih, sak piro? Saiki ae pokoke. Puncak putih. Kurang, Mak. Nah, Jadi sak iki ae. Iki hasil men. Api-api men. Made in Kalau lagi sih kan. handmade Beani. Tapi meskipun ini ki api-api. Apa iki jeneng langsung dewasa kan. 100 api ya. Loro kabeh. Menclot langsung anu balik. Kapanane aku gawe ngono kuwi mbek Sira ya. nek lilikku ngene iki nek sing enek nih. Jubane. Jumba sitok-sitok. Yo, Iya. Aku tak kompek, masane kompek. Ya nek banyu masak. Kembali. Iya, aku teh salat iki piye iki? Diluk to. Alah rek. Kok nang sementara rek. Penasaran iki padha ae jalan carane. Lah mau lho kayak sing pertama-tama kayak gosong kayak nganu apa? Dike sumbo. Bukan sombong. Nanti ya ngene. Bu, minta Bu. Bu, kayak ana Bu. Sing ireng-ireng Bu. Sing adem Bu. Arek seneng lho Bu. Dece seneng iki lho, Man. Ya iya Kak, kok nek. Lah. Dece tiba iki lho, Man. Nenek nak. Tiba nenek nak tadi ki mama nak. Nenek nak. Wes kene, tolek kene. Nah. Duduk kene. Kene nak, sayang. Cantik. Ini nak cantik. Nenek cantik. Ngene kok pengen jajan numpak karo bocil-bocil iki. Enak le. Kayak kaya sing kuning-kuning kaya. Sombong. Arek iki seneng arek iki men. Mulai atas miru-miru kok koyo kok beluk. Kakak ngono. Iki asile ya men, apik-apik ya men. Sapa sing ngoteni pesen ya men, segera WhatsApp. Yo engko kuntil. Iki marine sik ate masak iki men, ate masak sik ate nggae ceriping men. Marine bakule ceriping, marine balik lho men. Marine balik iki bibikku marine iki. Kapok serok mari goreng dhewe iki men. Dan saya bagian momong men. Aduh anel iki anel. Anel tenan wis. Cita gunung si anu. Ala kudu tapi Cita gunung iki. beli akeh andekku. Ayo rono. Coba wajahnya sing godil ngono sing akeh, Rok. Yo. Cepet tinggo. Ngene sing enak. Campur banyu. Ayo. Rono ya. Ayo. Kono ambek adik mau tak mandi dulu ya. Dadah teman-teman. Piye? Teman-teman dadah teman-teman. Kiss bye dulu, Nak. Kiss bye dulu, teman. Kiss bye dulu, Nak. Emah. Sampai ketemu lagi. Bye bye, Ma.